Oh. Alhamdulillah long ya. Diparingi terang. Heeh. Pirang-pirang dina digerujuk udan. Bledek barang ndek wingi kok. Ya udan karepe nek sesuk Pak Parjo bar duwe gawe. Heeh. Ya didongak-dongake, Cil. Iki sing dadi manten padha karo anakku wedok jebule. Ada iso. Lah iki sak kelas karo anakku Rizka. SMA-ne kene kawin anakku baru wisuda. Ya alhamdulillah Dek Rupiah nggone bangun balai somah. Jenenge Dek Rupiah iku. Rupiah kuwi iki butek kuping bosok mbok gawa. Sapa jenenge? Rondia. Kowe sing goblok iku. Oh dikandani Rupiah kok Rupiah. Ha Rupiah. Dek Rupiah. Nggone bangun balai somah diparingi atut runtut nganti besok tumekane akhir. Amin. Iki mau kowe karo aku metune apa? Warudoyong. Gending tayub ya. Heeh. Heeh. Mau dikae dangdut yo marane tukaran ae kok. Ayo tahun 2010 delok ketoprak kok jek ana wong tukaran. 2010 kok. Ha iya. Ora dangdut tok tukaran. Ya tolong hargai seorang petugas. Heeh. Wong ki ya ana bapak petugas. Ana bapak sing polisi. lenggah nang kene apa meneh temantene kakung ya angkatan. Angkatan. Heeh, ya petugas. Nah kowe ya angkatan ya. Loh aku maune angkatan, angkat junjung. Tak idak-idak sisan ngerti nek kere nek bolokno iki lho. Waru-waru doyong doyong mangklong idul. Ayu moblong rasida kumpul. Ketoprak ora ana badute. Bareng dibuka gak ana rambute. Wow. Aduh. Saru. Apa saru iku? Lah kowe iki gawe parian aku mung nutukno ngene ra tak tutukno darane aku ra iso. Dibuka nek ana rambute ora jorok. Gak. Apa nek dibuka ra ana rambute jorok? Apa? Anake wong edan iku. Waru-waru doyong doyong mangklong ngetan. Ayu moblong dadi rebutan. Godhog rontol kayune jeruk. Megal gegeden turi putih. Aduh. Ana parian ora pas Kowe kok. pariamu medeni wong pirang-pirang no. Pada medeni. Wong ana pariane godhog rontol kayune jeruk. Megal gegeden turi putih. Ora pas. Wong popone kok. Lah nek kowe wani? Wani. Godhog rontol kayune jeruk. Megal gegeden batu. Ora umum. Ora umum. Wong megal-megot gone nang ngisor kok. Wah cah kuwi lho semok mlakune megal-megal. Ana megal-megal gegeden bathuke mlakune ra ngene ngono. Mbok pek enakmu dhewe. Wong aja parian lagi apa iku? Tembang-tembang Jawa iku kepenak. Lah tembang Jawa kuwi kepenak. Wong marai omong karo wong desa ya bingung aku. Sapa? Omong karo wong desa ya susah. Nek kowe wong kota. Lho nek aku ketok wong kota. Lah wong potonganmu kaya petelot arek wong kota. Lah petelot semene nggo nyelek matamu. Wong kowe iki ketok bagus ora kesorotan wajahku rupamu ya eker-ekeran ra karo. Ala wajah apa wajah? Lho wajahku kan kaya wajah iya. Rai kaya jeger gunung butak kaya. Ngisin-ngisine dagelan kondang ngomong gunung butak. Ngrono entake pira? Njaga jeneng le sapa belong sapa kancil, sapa kok gunung butak. Ngisin-ngisini aku. Ora to. Alah. Mrono neh kapan? Wah. Ngono kok nesu. Lah kene gayamu ngelokno wong desa, nek kowe wong ndi? Wong kota. Alah wong kota ora nek wong desa bongkole le. Sing ngomong sapa? Lah saiki bedane apa wong desa karo wong kota? Bedane adoh banget. Adoh wong pancen desa karo kutha ora adoh. Kayak adoh. Alah. Apa wong kota? Tangi turu tekak cekelane stop map tindak neng kantor. Dhewe nek wong desa Gene. Turu durung lapo-lapo terus ceklane pacul nimpal. Nimpal cara nggonku guwake kletong lho. Iya. Lah wong desa tangi turu guwake lethong wong kuat tuku sapi kok. Lah nek wong kota tangi turu ngeruk lethong-lethonge bojomu.
Ya tuku sapi ya. Alah, gayamu nek tangi turu nyangking stop map iki ngono kok muni wong kota. Tangi turu rong adus rong sikatan nyangking stop map. Kuwi ra wong edan apa piye? Wong kota ya mau sikatan ah. Lah kene. Lah kakek sikatan untune ra tipis. Lah nek pengen utuh untune ganti untu jaran. Dewe gayamu. Wong desa. Lah nek wong kota iki mangane apa? Mangane sego ah. Sego asale. Sego asale kok beras. Beras asale. Pari. Sing nandur. Wong desa. Alah, gayamu ngelokno wong desa. Aku ya mau mangan sego. Arep mangan watu. Ora iso wong kota ya roti ae. Apa? Roti. Roti asale saka apa? Glepung. Glepung sing digawe. Saka beras. Beras asale. Pari. Sing nandur. Wong desa. Alah. Lah kuwi wong desa gelem nandur pari, jagung, nandur rawe wong kota arep badhok rawe. Padha ae. Ngalah. Apa nek wong kok lha kene? Wong desa. Ora ana wong kota, ape nganggo apa kowe? Ya nganggo kathok klambi ya. Sing dodol wong ndi? Wong kota. Ah iya. Lah padha ae, klambi bahane kok apa? Kok kapuk. Kapuk sing nandur. Wong ndi? Marai kapuk wong nang wong desa. Lah ya gayamu rek tangi turu nyangking stop map tindak kantor numpak motor. Padha-padha numpak montore wong desa karo wong kotae beda. Alah, Ah, tenan. Dek, sesuk sawah sing lor kalen kae. Panenan dol, butuku motor Astrea Supar. Astrea apa? Supar. Supra. Supra nek wong kota, wong desa wonge lugu Supar. Ya tunggale Suzuki Tornado iku. Suzuki Tornado. Tornado nek dealer wis ditumpaki ya Tornado. Lah nek numpaki kesuwen nak termeteng barang kuwi. Idak sisan kemalan. Wong Supra nek Supar. Starter ya jreng, tumpaki ya ngeng, dipil ya tin-tin, direm ya cit. Montore wong desa, mergo tukune cash. Dhewe nek wong kota, motor di starter kemringet ora muni diringno. Starter gak muni nyeluk sing wedok, Bu, surung. Sing wedok nyincing daster karo nyurung reketek. Kadang-kadang. Dipil titit nek direm makrit nek kesompok apik. Kredit. Ora ana wong kota kok kredit iku. Lah kene. Wong kota wis senengane bon. Lah bon potong gaji. Iya, dhewe nek wong desa. Wong desa lha apa? Tukune ya cash. Sapine Brahma pirang-pirang, sawahe pirang bau. Lho, panen melon sembarang. Lha nek kowe ya ora rasa panen. Lah nek kowe ya lha apa? Nek kowe ora rasa panen melon ah. Lah lha apa? Wong kowe wis duwe melon dhewe. Iki rumah samu melon agak kletak. Iku ya ora melon ah. Ngambane aku wong desa nyatane aku iso kaya Pak Suparjo. Nguliahno anak. Lho, anakku sing barep saiki apa? Mbakne mung sak ketoprak. Ketoprake bayarane pira? Nggo wahing entek. Ning aku berusaha nyatane anakku sing barep ya dadi dokter. Sing jenenge Rudi. Anake belong jenenge Rudi, dagelan kondang. Anake lanang jenenge Setu. Rudi apa? Rudi wong luru wedi ku. Lho ora. Rudi Kristiawan anake belong. Lah anakmu Setu wis bocahe matane mondol. Umbel-umbelan kerubutan sarung ning jaba. Jawa kowe. Anak elek kancil. Jenengmu sapa? Setu. Ya ora masalah. Wong jeneng niku ora masalah. Ora masalah apa? Ya eman-eman pakane lho lele. Pakane dagelan kondang kancil alias Jumadi. Anake sapa? Setu. Ora apa-apa. Anjene metenge anakku laire Setu ya jenenge Setu ah. Lah kuwi kok nek ngatpaing rak jenakno ngatpaing ngono. Alah gayamu. Lah anakku barep dokter sing wedok sing nomor 2 isih SMA. SMA ndi? Ndi lah nek mbok tekok iku. Lho ditakoni kok. SMA 1. Lho, berarti lah tunggale anakku. Oh, anakmu jebok warna anakku. Neng apa? Anakmu wedok bungkuk ngono. Bungkuk dak semono. Mlaku ning ngene kok. Iku dudu bungkuk. Lah apa? Sopan. Sopan apa yen ula-ulane coklek erek sopan. Anakku ora ulane poklek. Nek iki lara tenan ki asem iki. Apa? Lah akik mbok go ngetek das yo. Pak nyon jauh ngambil pistole, Pak. Ora gawa. Aku pistol dase lho, Pak. Lah gene nek anakmu wedok awar anakku lha apa? Anakmu kandhani, kowe ya kandhani kon ngandhani anakku. Lah lha apa?
Nak sinau kelompok aja entuk mulai wengi-wengi. Lah gini. Lho, wong wedok iki biasane adane gampang kena penyakit. Lha wong anak kena penyakit mbok pikir mumet. Duduk ora iku. Lah aku nek anakmu lara lah ditambani anakku wong anakku dokter. Iya. Lali. Lho iya nek cangkem mbok puluk terus mbok geret iki lho. Lho ngono nek kesini ta ape ya? Lah ngene iki diceritake kadan ra kaya diteleki wedhus kok piye. Heeh. Lah kowe karo aku jare dulur. Ha. Upama ana larane anakmu lah ditambani anakku wong anakku sing barep dadi dokter. Heeh ya. Lah iya nek bingung lho. Lho, anakmu sing lanang dadi dokter. Dadi dokter. Duwe suntik. Ya duwe ana kabeh dokter nggih suntik ya. Suntike gedhe apa cilik? Nek biyen cilik. Saiki ukurane sepiro gak mudeng wong digawa terus kok. Lho, Lho upama ditinggal nang omah ora tak go nyuntak-nyuntuki bojomu. lho ngono nek bojomu nek. Maksudnya nek bojomu lara kan kena tak go nambani ngono lho. Ngono iku ya iso nambani. Ya iso no dokter ora iso nambani. Nak anakmu iso nambani umpamane anakku lara. Heeh. Ngono iku terus digawa nek ndi? Digo nang kuburan. Anakku digawa Kowe kuburan. iki ya aneh upamane anakmu lara ya terus dilebokno kamar bleng anakku lanang nututi lawang dikunci. Gak lah. Lah gene. Modar anakku wedok anak lanang ngene. Lah ngene kok jare muni wong kota. Lah kowe tumon wae piye dokter nambani pasien diler nek dalan. Heeh ya. Iya. Alah, iso ngono gayamu. Anakmu lebokno kamar, anakku nututi. Ngono iku Terus didelok penyakite ringan apa berat. nak pamane ringan. Ringan nyontheke karo ngadeg. Nak berat. Nek berat turokno grayangi sing pok cubles. Ora lah. Ana turono aple-aple Sing digrayang. epleh-epleh sapa diturokno? Apa ana wong nyuntik disuntik epleh-epleh mlumah ndak ora? Oh, lek kowe iki wong kota, maune kok ndi kowe? Ana wong nyuntik leren digrayak. Digrayangi sing empuk dicubles mergo nek kleru sing atos abses. Abses yo apa? Lho ngono kok muni wong kota abses ora ngerti. Abses ku apa? Abses ki abuh. Abuhe pirang Ya dina? ora mesti ana sing 9 sasi punjul 10 dina. Ana sing metu 7 sasi barang kuwi. Kowe iki ya goblok. Abuh ki paling 3 dina, paling suwe seminggu. Oh. Lah. Ngono iku ya ngerti. Anu pamane Bu anakmu lunga luar Jawa. Luar kota. Kowe ganteni iso. Lho aku iso no. Aku ning omah ki ndagel ya ngiras asisten pribadine anakku. Lho nek ngono lara penyakit. Lho apal lho ne. Manggon-manggone Manggon-manggone apal. nak mumet ku manggone nek ndi? Mumet ning sirah. Nak blelek, Lelek nang mata. nak serak, Serak ning gorokan. nak mules, Mules nek weteng. nak reresen. Nek anyang-anyangan kuwi nek ngelu ya nang ndas. Nek ngelu ning ndas. Nak ngelu ya. Nek ngelu Budek-budek. budek ning kuping. Nak serak-serak. Serak ning gorokan. Nak mules. Nek mules nek weteng. Nak anyang-anyangen. Sariawan kuwi ning lambe nek sariawan. Sariawan ning lambe. Sariawan ya. Sariawan ki ning lambe. Nak mules. Mules nek weteng. Nak reresen. Nek Sariawane. kowe iki takonmu res-resen iki lho. Res-resen ya roh nggone nek wani dudohno piye? Nah ngono kowe ya. Lah nek kowe ngerti? ngerti. Nek budek meneng apa? Kuping, Nek ngelu, sirah, nek serak, gorokan, nek res-resen. jembolan sikil. Lah nek iso yo. Jak jemben dulu, di zaman biyen anggere resen kono le jembolam talene merang. Terus jembolan talene merang terus aja resen. Res-resen ora kono kok sing ditaleni jempolane iki lho. Lho aja iku obate kok. Lah kuwi nek paupamane sirah ngelu terus ndase taleni merang ngono mari. Nesu. Lho, ngono nesu. Nek iki lara tenan iki. Lho ngono nek nesu ora. Ya ora nesu omonganmu. Mau bar cangkem motor dipuluk iki lho Lah tak omonganmu. takoni. Lho, Nek ana wong guwedi gawedi. didudul ora balik apa? Wah, berarti kuwi duwe entek. Lho, Uga balik ta? maksudnya didudul-dul. Oh, beri-beri. Wih, ngerti ya. Ngerti lho anak dokter. Pinter ya. Ah, gumun aku nek aku wong pinter. Heeh. Wah, aku dhewe ya gumun kok. Wah. Alah. Ora gumun lho. Lah nek ana wonge kuru, Kuru, wetenge jemblik, wetenge gawedi, iku apa? liver. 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 Nah. Lina.
ben ajur ya karepe. Ben lega. Lah ngono ku iku iso carane nambani piye? Nek liver ya harus melalui operasi. Dioperasi. Dioperasi nek ndi? Ning alun-alun. Digo pameran. Goblokmu pamane ana wong kena penyakit liver dilebokno mobil digawa. Terus ning gadean. Digadekno sik regane piro? Kowe iku tak tutuk. Kowe iki goblok digawe nang rumah sakit, Blok. Tak wis tekan rumah sakit. Rumah sakit lebokno kamar. Tak wis tekan kamar. Didak-idak. Lho. Gak mati. Goblok ning kamar ya kamar operasi. Nah, sandangan dicopoti, lampu diuripno terus dibedel. Bedele karo apa? Pacul. Wong aduh. Ana liver bedele karo kak. Kowe iku ya ning rumah sakit pembedahan ki wis ana alate. Heeh. Alat bedah. Alat pembedah. Nah, nek wis dibedah, dibedel jeroane karo penyakite ditokno. nek wis ditokno, Jero isine kapuk nggo bal-balan. lho weteng kok nggo isine Kowe iki ya tuwek goblok ngono kowe iki. Penyakite dibuak, Penyakite diguak terus jeroane dilebokno. nak bar dilebokno, Terus dijahit. dijahit nganggo apa? Kabel listrik lho kenceng. Kok kabel listrik? Kowe iki goblok njahite benang ning rumah sakit kan non loro. Ha. Garek doktere dijahit nganggo benang bol apa karo benang los. Kuwi garek dilosno apa dibolno aku ya ora roh. Aduh. Kowe ngawur iki. Lah piye? Ana dilosno apa dibolno iku? Maksude dijahit nganggo benang bol apa benang los Nek ngono. wis dijahit, Dijahit terus dileleti obat. lah obate apa? Lho garek anyar apa lawas? Nak anyar, Anyar yodium, lawas. seleb. Gampang kuwi. Lah nek ana wong sikile lara, Lah garek kowe ditekoki lorone anyar apa lawas? anyar, Anyar yodium, lawas. seleb. Lho nek ana wong mripate lara, Ngono kuwi ditekokno. Mripatmu lara anyar apa lawas le ya ngono. anyar, Anyar yodium, lawas. seleb. Lho ora edian tapi iki. Lah maratuaku sirahe ngeluwe tak leleti seleb. Lah radium nek anyar. Anyar berarti yodium. Nak lawas. Seleb. Gak percaya aku nak kowe iki iso nambani wong. Sumpah ra percaya bojomu tak tambanane piye? Lho bojoku ora lapo-lapo ora. Oh ya pokoke tak gawene lara aku terus tak tambanane. Ora iso wong aku goleki bojoku. Golek bojomu lah, Pak. Heeh. Alah bojomu kuwi wis ora seneng karo kowe rek mbok goleki. Wah, pe adu-adu. Adu-adu piye? Alah. Mbok sumpah kiting wong sak pasar nek aku ngapusi. Lho kita sak pasar ku cukup apa tanganmu? Lah kowe iki wis pirang dina ora mulai? Aku ana seminggu. Lah ana seminggu. Bojomu mbok tinggal ruwet. Lho, Sumpah ruwet. ditaleni benang apa? Oh, gak maksudnya ruwet Rote. menggunakan kesempatan dalam kesempitan selama kamu lunga. Masa sih? Ah, telek sih. Koyok PK masa sih? Telek sih. Kandhane ora Lah, ngandel. bojoku lapo? Bojomu wingi nang Tritis karo Parman. Jagongan. Wah, mbok Jokono ora apa-apa tak lokno. Kowe iki ndek bojo nek dingeti tangga teparo ora apik. Heeh. Menehi contoh sing apik wong bojone dagelan kondang kok ning jaba karo Parman. Ngaleh lumah-lumah ning ngarep TV ya karo Parman. Lah aku ra isin wong aku dulure. Kowe dulure. Lawang tak tutup ndelah ana wong dodok-dodok. Kalau ana wong dodok-dodok nek turu nang kono aja karo Parman. Ngaleh ning jero kamar lawang ditutup dier karo Parman. Bojoku nang jero kamar karo Parman. Karo Parman. Bajingan tenan. Wah, ora ono. Ana apa? Omah iki sesuk dol. Lah nek Ana dinamit. dinamit. Oh iya tunggale dobles barang kuwi ya. Iblis lho. Lah kowe muni demit ya dinamit. Wah, Tak kandhani. Nek pancen kowe isih seneng karo bojomu, biasa rumah tangga ada. ora iso. Oh ngenyek iku jare. Lho dipatenono mati jeneng wong wedok. Tapi emansipasi wanita harus dijaga P2W. Peningkatan peranan wanita. Wong wedok saiki derajate padha karo wong lanang. Dipatenono mati jeneng wong wedok. Ana problem kuwi rabuke wong rumah tangga biasa. Ora iso. Tak goleki. Tak pacul jase. Aja Ini jan pacul jasmu. terdas ya piye? Aja pacul peluru ora terdas kok. Ah! Nek kene kena ketemu bojoku, kowe digoleki. Digoleki sapa? Aa. Heeh, layakno wingi wetenge mulih terus ya. Wow, potongan kaya sepedol arek aa. Marane aku kok sepidol. Gak. Macem-macem
Yo. Adane yo. Kakekane. Iya. Kandhane bojoku. Iya, tak kandhane digoleki AA. Aja lho. Gak. Ngapain bongko bocah kuwi? Rai. Kowe gremeng yo. Oh, gak, aku bocah kuwi kok gantenge ra umum. Alhamdulillah. Macam-macam gremeng neh. Sinten. Rene. Ya ape bongko piye? Diumbar-umbarno kok gulu munggah kok diobok-obok kabeh. Pokoke aku tak golek bojoku. Bojoku keparut. Keparat. Nesu lho. Keparat atau keparut. Lan nuwun. Apa? Aku mau undang. Muga-muga ndang damai. Aku mau undang. Gak, ngundang dapurmu sapa? Piye? Sinet. Iki kowe, he? Umbar-umbar kok umpak-umpakan. Lan nuwun. Bocah umur 12 kilo ae kok. Lan nuwun. Karo wong gedhe. Monggo. Sinten niku? Kula. Kula sinten? Kula nuwun. Monggo. Sinten niku? Kula. Kula sinten? Kula nuwun. Monggo. Mlebu karepmu ora karepmu. Merdaya kok ngejak tukaran sing digawe. Masa ana tamu kok mbok sengeni Lah lho. kowe iki ya ora umum wong kula nuwun. Monggo. Sinten niku kula? Kula sinten? Kula nuwun. Monggo. Lah yo mbok manggake aku yo muni kula nuwun kaya ngono kuwi. Ape bongko piye kowe? Apa? Kowe. Ora kesusu mati nek mbok selip-selipot rek. Lho mati rek selip-selipan masa mutrek apa piye? Lah kowe yo ndongaku mati rek. Lho kowe iki wong enom lho, aja itu mbek aku kowe. Kowe sikat to iki ya. Kowe marai juragane kok. Kowe melu-melu sikat ke. Ora menghargai wong tuwa. Kandhane aja ngeyel. Ya wis targai. Nek ra ngono aku mbales apa? Kowe targani wis 150. Apa? Targani 150. Ya ora entuk kulane 200 kok. Mosok to. Ya wis tambah selawe. Ya wis bungkus-bungkus. Ora bungkus-bungkusan iki piye to? Maksudnya ngajen iki tumrape wong nom karo wong tuwa saling menghargai. Carane? Carane iki ya tek mlebu pamane uluk salam terus kabare piye ra. Oh, nek mlebu luk salam. Heeh. Mlebu ora malah. Nuwun, monggo. Assalamualaikum. Oh, matane suwek iki. Congor dia bobok masuk congor pitik piye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah meninggal dunia dengan tenang Mbah Wagimin. Mbah Wagimin iki Pak aku Pak aku Wagimin iki. Dongakno modar. Lho lha apa? Wong uluk salam kok kaya wong nyarno kematian. Lho jare wong mlebu kon nguluk salam. Salam ki ya sing umum, singkat, padat, mudah dimengerti dan diterima ra. Oh, ora yo ngomong apa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aja nesu to. Wong aku ki melok kowe kok. Piye kabarku? Iki piye cah bento iki? Piye kabarmu ngono? Apik. Lho, Ya pengestune wong nom sehat-sehat tau. tak kon piye to, Kang? Lah ya kowe rak kok kono. Aku rek kok kene. Heeh. Terus salaman. Suwe ra tau ketemu. Heeh. Piye kabarku? Lho. Piye kabarmu? Apik. Sumpah apik yakin. Aku malah mumet amor juragane. Bingung aku kowe? Bingung. Aku dhewe ya bingung kok. Karepku aku rene kok kowe iki grenang-greneng dhewe iki ana apa ngono lho. Aku iki rak meri. Gene. Kanjel ya omah-omah wis ana 15 tahun. Heeh.
jenenge tukar padu ora ketahu. Oh iya. Sapa ngerti resepe iso dienggo karo piyayi kene. Resepe wong rumah tangga. Iya. Iki tak obong. Lho wong nabrak aku kok. Aku simpan aku tak kandhani nek sing wedok ruwet. Oh, mbok bong ngono mau terus wong goleki paling ya. Lah mulung kowe nek pethuk sing wedok genti bong sing wedok. Oh, kowe ngebong sing lanang, aku ngebong sing wedok. Sip Kang ya. Enakno. Lah apa? Salat tahajud. Iki salat tahajud jam piro? Salat tahajud jam piro? Jam 1 apa jam 12? Iki jam piro? Iki jam 1:30. Ya jamnya tak untir to, Bro. Bento iki kok. Ben tak bonge tenan iki. Kancil di aduh ya Allah, iki vitamin metu. Oh gak. Apa iki? Apa? Susu. Dulu apa kok kaya gedeng iki lho. Abot iki nggawa apa kowe kon ndi? Jane gawa. Oh. Lho, omahe. Lho. Kowe jeneng kene piye? Iki ceritane omahe dikeruk DPU lho ya. Ya, ana krantip. Tenang. Ya ya. Aku tak mendelikkan diri. Bahasa Indonesia kok mendelikkan diri. Aku mengumpetkan diri, no. Padha ae. Ya, mendelik lho. Aku melu mendelik. Dagelane apik ya. Hei! Kowe delik rono lho. Gong. Iya. Ketok ngaleh ha. Iki kandhanane kok angel men to. Ayo ngaleh tak selentik lho. Alah ngaleh. Tak jiwet lho. Tak jiwet lho. Wales nek cara aku tak wales, sumpah. Hei, Lho ya dosanya. masa disanya? Eke bales ngene anak wani ya. Tak jiwet lho. Ayo, wani pora. Lah ya nek wani dikeruk genti. Tak wales nek cara aku ya tak wales. Iki koyo sekop lho tangan. Aja. Aja. Aduh. Aja. Apa? Ora diapa-apake ngae-ngae. Aku dingenene lho. Kaya wong diperkosa wae. Ya, oh ya, Bang. Liyane wae liyane. Iyane rumah sama wong ngemis kok piye? Lah ya ngene. Wedhus. Sapa sing wedhus? Ayo ngalah. Ora ngerti nak lagi ana wong susah malah. Lapo susah? Urip pisan kok susah-susah lho. Tampet suara. Mas ra ngrasakno, Mas. Iki nangis apa juguk? Nangis, aku ki nangis. Nangis rek kaya wong juguk. Ora ngerti nek wong susah. Kira bojoku ra, Mas. Kancil. Kancel wis 3 dina ra muleh, wedhus gudiken digo lunga. Oh alah. Wong petok aku ndesuk Bojoku, nang pasar Sedadi. Kancil, Ya. ora salah wong kowe, Mas. Lho, kowe gong genah ya? Lho, wis tak golek 3 dina gak ono muleh ya, Mas. Oh bener kuwi 3 dina ra muleh. Aku ki susah, Mas. Elek-elek ngono ya bojoku. Wonge boncengke tasmi. Nang pasar Sedadi aku petok ndesuk. Bojoku? Iya. Karo Tasmi? Heeh. Ya Allah, aku ditinggal selingkuh mati. Aku tak nyeplok. Modiar tenan kapok kowe kok. Kangelan goleke ning Sragen ngono. Apane? Aku kok jadi ditinggal karo Tasmi. Ya Allah, Mas, iki atiku ki lara, Mas. Terus lah, lapo-lapo. Atiku ki lho, Mas, lara. Lah mbok taplak ning kene kaya wong kesetrum. Rasane atiku, Mas, aku nak ngene iki piye aku mati ae. Cangkeme lho wong wedok bengok kok ombo-ombonan lho. Lah piye wong bojoku? Kowe iki wis sombong malah mbak-mbakne neh. Piye, Mas? Aku piye iki, Mas? Ngene lho. Sumpah aku gak ngapusi. Aku ndesuk petuk kancil ning Sedadi ki to. Boncengke Tasmi.
dirangkul ini lho kowe tuman piye bonceng ke tangane sing kiwa ngrangkul wonge ngrangkul Mas heeh rangkulan iya aja kacang buater iki lho asam budek kuwi aku lah atiku ya lara to Mas ditinggal ndi atimu lara lara kok gak ngene dhewe gak bukan anu iki aku ki piye Mas ngene ya jenenge wong rumah tangga aja nganti tukar padu lho lho kok ora iso gawe contoh karo temanten berdua Mas Budi karo Mbak Seporo apa sapa mau teko ngomah tetep tak idak-idak kancen idak-idak dayamu sepiro apa idak wong lanang kancen karo aku tak abetno entek to kowe salah kon Mas Budi cilik ae ganti aku piye Gudi sangar sangar Gedi sangar apa malah gilani wong no iso gilangi untung suwek lho banteng meteng kok ngene ae Mas aku njaluk tulung Ya. nek pethokan kancil kon mulih ape didak-idak bojomu ngono oh ya kurang apane aku jadi tinggal selingkuhi alik saiki sapa tambah tua Mas ayo dhisik alik ajar ae iku lho ayo ndang lunga nek pethokan kancil tulung kon mulih apa nakmu aku iso ditinggal selingkuh karo Tasmi. Wong ngendi iki dicenono kancil nek mulih tak tekak idak-idak ben mati ngono. Lara atiku dingenekno. Aku ki yo jane ya wis ayu. Kok dadi ditinggal karo wong liya. Kancil ape mati kowe, Cil. Alah, kowe Mimi. Man. Alah Mimi. Man. Alah kono karo Mimi. Gayane. Apa bongkok kowe iki? Kene ndi? Wong lanang kurang ajar kek. Aja nganggo ngono ana Mas. Aduh. Lah kan mbok ngene kok. Iki boro buat ana remote ya piye? Salahna iku. Ngene durung apa-apa nak ngene ya. piye Uruk. Gacok niku malah. Salahna kuwi dirampungno urusane karo aku. Kurang apane ki ndek bojo ayu blengah-blengah koyo ngene kok ditinggal karo Tasmi. Kok ndek ngene iki kowe. Terus dina rampule ngene iki jel kacil. Tak pateni kaya sesuai. Aku kok gremetes karo kowe. Aku kok tinggal karo sapa kowe. Kurang ajar kowe sesek nglacehno wong wedok kowe. Wong lanang sak kecap, wong wedok rong kecap. Wong lanang telung kecap, wong wedok limang kecap. Ngasih aku rauman kecap. Kendek iki nang ndi? Piye bacok? Kendek iki nang ndi? Bacok. Dina ra mulih nanti kacang. Sampe mati kowe. Ya Allah! Allahu Akbar! Bongko iku. Ayo rene. Kowe karo Parman. Alah, Mimi. Kowe jagongan karo Parman ra masalah, Nduk. Nonton TV karo Parman ra masalah. Nek kok kowe nek jero kamar karo Parman, Parman karo aku gedhe ndi? Muek. Aku karo Parman, kowe dhewe nek iki mau nek pasar goceng kocok semi, mati kocok. Mati kowe. Aku mbok tinggal mbek Tasmi. Sik Kowe ndek mau ning pasar goncengno Tasmi apa ora? Sing ngomong sapa? Goncengan. Cekel-cekelan kene mbok ngene no. Ya Allah. Allahu Akbar! Sing ngomong sapa? Lara atiku ki, Mas. Aku juga. Sing ngomong Sondong, kowe ning pasar goncengan mbek Tasmi. Sing ngomong Sondong. Sondong. Bajingan Sondong. Kari ya apa ora kowe? Bose. Tak uris. Nah iya Allah tak ketok ngono anmu kok. Cucu. Ora. Sonding. Goncengan karo Tasmi.
Aku apa ngulang ngaji. Apa di talili ku. Lho, mati piye nek talili? Aja takon modal kowe ya. Lho lapor akan medal. Sini. Apa sih? Apa aku rek tebon tok ngene? Yes lho. Aku iki sapi ya piye? Oh, akehku. Pokoke sandang. Sing ngomong sandang, Mas. Kowe. Sapa? Iya. Sapa? Piye kayak kuwi? Takok sandang. Kowe takok sodong. Ya. Takok aku. Kanceli bento cerai kok. Bento kowe. Kowe ora sakit-sakite. Tak ciak dhewe. Kowe ngomong nak aku goncekno sapa? Goncengno tasmi ning pasar. Heeh. Kok piye to? Ngene lho, Kak. Aja ngene. Aku tau ngene kathokku ilang. Pirang goro-goro nggawa ning gunung buta. Wah, haram. Ijen ning gunung buta barang. Hah? Ijen ning gunung buta. Kurang ajar kowe. Hah? Gua ora gawe gawe. Ora tak guru. Tak kontak. Loh, nek koplak barang. Ya Allah, ya Allah. Lapo aku nek koplak. Iki aku gablek kok. Sing ngomong iki kok sapa? Lah kali kowe ya apa ora? Ora. Lah kok ya apa ora? Ngerti. Sogo. Kancil, kancil. Duh, aja. Bojoku ambe sogo. Ayo takoki, Mas. Kowe ngomong nak aku gocekno tasmi. Memangnya aku nang ngendi? Lah kowe nang ndi malah takon aku. Nang kene no takok. Wes ben ajur ya lah. Arek nggo tasmi arek. Ben, terae ape tak jur-jur tak iris dicilik-cilik kok. Iki wong mlakune wong stroke ki ngono kuwi. Pledugane bledos. Bledos ya lah. Kowe ngomong nak aku gocekno tasmi ki rom nang ndi? Ya, desane dadi nu kaya petuk ngono kok. Iki aja ngapes wong wedok kok. Heeh. Lah ya bocah iki tasmi to. Aku udah gocekno tasmi lah kok. Oh, sumpah we. Ya lah. Kowe aja aneh-aneh. Kacil matane suwek tenan ya. Kowe aneh-aneh. Ali-alimu lho, Cil. Biasa deh. Aja tak-ite. Oh, jangan macem-macem deh. Tak silake setul kantene lanang lho. Pistol, setol, Oh iya, saya pistol. sedel. Bedil. Apa? Bocah iki tasmi tenan pra. Enggak. Yo, Aku udah gocekno tasmi. ndek esuk sing mbok goncenge apa? Tas. Isine. Mie. Lah iya. Dadine. Tas. Lah sing ngomong wong sapa? Aku mau ngomong wong. Dudu wong, Mas. Lah sing ngomong wong sapa? Wong aku mau ngomong nek tasmi kok. Tasmi dudu wong. Waduh, dekorasine wong turu. Lho, Mas. Tasmi ku ora wong. Aku ngomong wong apa piye? Aku langsung nesu. Aku ora ngomong wong kok. Lah mau tasmi. Kowe ora nggoncengke tas to? Isine apa? Nenek didedekke siji. Lah iya wong aku ora ngomong nek wong kok. Apa? Tasmi ati iki sapa? Kowe ngerti ora? Enggak mau ya, Mas. Mas, aku jalan Hei! Tai wangi nesu. Bojoku ate mbok ngenekno. Anak cici. Apa kita koyono koyo gunung. Gunung. Asas. Sing ngomong bolong, bowling. Belong arep boli. Bolong. Kanan. Kata duit.
Paman beli pakane belong. Belang undang. Hei, nasna iki. Bolong. Sing bolong kowe kok langsung ngono. Rampungne urusanmu karo aku. Tokne keselak kok tokne. Ah, jas. Sip. Wih. Sangar atur udut e munine mak ting lho. Ah, mau dite wong sugih kok. Mak ting lho. Syukur. Tono. Wes ilang to salahe kok. Ijek. Tak kira ilang. Ngoget dadi wong ta. Ya piye? Heh? Napa? Rampungne sik urusanmu karo aku. Ket nek ngomong karo bojoku aku ning kamar karo Parman, ning njaba karo Parman, ndelok TV karo Parman. Maksudmu piye? Nek mau sing dinganu kene terus tak balas modal. Aku lagi ngurusi kene ora tak. Ya apa ora? Ora sumpah. Alah sumpah apa? Napa? Aku gak mudeng kok. Alah jujur ae kowe. Ya apa ora? Aku iki wonge mau adu-adu nek ra kabeh iki kasunyatan. Karo Parman beli ya. Betul, ora. Parman beli iki Pak aku. Kurang ajar itu. Ora, aku ora, Mas. Mas Kacil. Ora. Ayo suri. Opo susu. Ki aja ngono, Mas. Ki aja marahi aku tukaran mbek bojoku lho. Senin wingi aku dolan nang nggonmu, kowe ning Kritis karo Parman ya ora? Lho aku dhewe kok, Mas. Ya iya karo Parman, ngaleh ning ngarep TV ya karo Parman, talokno malah mlebu kamar karo Parman. Ora, aku ora ya, Mas. Sumpah, aku wani. Sopo iki? Kowe dek muni ora. Ora tenan, Mas aku. Bongkok. Iya ning ngarep omah karo Parman. Enggak, kowe aja ngono. Aku Iya. iki dhewe ndek ingiku. Ora wong kok. Lho lha apa? Kuwi lho, pedhak sing dilulurno kene ngono kuwi lho. Arep kocoke yo. Heeh. Lah nek nganggo kathok apa? Katokan, Nek nganggo klambi? lambenan, Nek nganggo parem. pareman. Nah iya kuwi maksudku kuwi. Parman dudu wong. Berarti kowe kan sama. Samake dienggo nganu buku kuwi. Sama iku. Sama-samai padha. Maksudnya ngene lho, bukan berarti aku pengen bubarno Ah. rumah tanggamu ora. Sapa ngerti resepmu rumah tangga iso dienggo adikku Rubiah karo garwane. Ben ora tukaran. Lah kok ora tau tukaran. Aku ndek bojo iki pirang-pirang tahun ora tau tukaran. Resepe apa? Ana resepe. Rek kaya dokter lho. Lho kandhane ben tukaran. Resepe aja rebutan bener. Lho, Kowe nek rebutan bener ora ana rampunge, mesti tukaran terus. Rebutan salah, iku mesti ndang lampung. nek rebutan bener tidak menyelesaikan masalah. Nek nak rebutan salah mesti ndang selesai. Oh, ngono jajal tak roh. Tak roh pamane kowe pengen tresno karo bojomu carane wong sayang karo wong wedok ki piye? Pengen roh Mas belok gawe ora, Mas. Aku kan masih jejaka. Joko apa Joko-Joko? Joko kaplakan maksudnya ngono. Ngene lho Mas, carane ngene lho. Dot. Cah iki homo iki. Homo. Ana wong lanang karo wong lanang rek cipokan. Sing homo iku ora aku. Sok. Rek kowe ngene. Ngono. Aku piye ya, Jal? Mo.
dawa ngasu. Iki salah ngombe jamu bojomu iki. Bojoku malah medeni wong. Entuk polahe kaya ngene iki salah ngombe jamu. Nek wong wedok ben ketok sayang karo wong lanang kan ngombene jamu sari rapat. Lah iki. Nek ndelok pola iki jamu sari retek gendek iki ketoke. Dawa ngayu. Gremo kakekmu lho. Angin Darmo nek ketoprak kuwi. Gunung pepujaning ati. Ora ngira nek suarane apik ya. Nek wong desa ngandhake bocah elek kok pinter ki bathok bolu isi telek. Kaya nandang asmara. Apa to awakku dhewe dewa Jawata welas sono mring sokapan akatekan jejer lan wong ayu apa iku nakoda tanpa prau sasaran dan potri ngidam sarias pamundutan kok Pak Suparjo. Campur sari tetap berjalan mergo apa iki kasete arep digone Malaysia. Iki keluarga kok Malaysia ya teko kabeh. Ngono ya. Heeh. Kasete arep digone Malaysia. Kenang-kenangan. Digaweke lagu orang-orang Mas. Ya oke. Loh, nyidam sari ditutupno sik kok. Angger. Bawa nyidam sari kok horong. Ya yo. Jangan lonte wong sak kampung meteng kabeh. Ae. Kersi gambare karo Mas Endo kenang-kenangan. Nginang karo ngilo upama sliramu sekar malah ya yo. aku kumbang jambare No kater koso
sound system Aji Jaya saka Jipang ya. Heeh. Ayo, Bu. Nalikane roe dalu Ayo mati digawe campur sari. Duet karo bojomu. Oring-oring. Hei, musik. Musik kok musik lho.